kanca kabare? Iki wis biasa iki. Ngarit bolo, iki nanggone pengaritan. Pokoke aku tetep semangat terus. Piye kabare kanca-kanca ning kono rak ya sehat kabeh to? Alhamdulillah sehat. Ya wis muga-muga kancaku sing ning kono padha sehat kabeh. Nah aku ya ngono padha wae. Ning kene tetep sehat, Bos. Nek ora sehat piye engko ora iso ngarit. Oh no. Iki tetep ngarit, tapi ora ngarit suket sih ngarite ngarit godhong jagung. Apa ngarani ning kampungmu godhong jagung iki? Godhong jagung iki nang kampungku le ngarani momol. Momol ya, iya bener momol. Momol, iya ngono. Ning kampungmu apa iki godhong wit jagung iki? Ning kampungmu apa kanca-kanca? Ya iki panggonane adoh le ngarit kanca ngarit iki. Kurang luwih ana 6 kilonan lah. 6 kilo. Nek wingi kae sing nyabrang kali kae paling 4 kilo. Iki kurang lebih 5 kilonan lah. Tapi ya wis tetep ra apa-apa lah. Pancen kewajibane ngarit ya ngarit lah, ngono. Oh ya sepurane wae ya kanca-kanca ya. Pokoke dongaku karo kanca-kanca iki muga-muga kanca-kancaku ning kono padha sehat kabeh. Sing nyambut gawene apa wae ya muga-muga diparingi gampang. Ya, paling gampang, terus slamet mulai awal ngantuk akhir nyambut gawene, terus ngantek bali tekan ngomahe diparingi slamet dene karo Gusti Sing Maha Kuwasa. Semono uga kanca-kanca aku dongakno ya, muga-muga slamet mulai teko kandang ngantek bali kandang maneh. Untung kanca iki ana kancane iki, biasane kan gak ndek kanca, gak enek kancane. Terus saiki esuk iki ana kancane kok. Tapi ning jero kono gak ketok. Gak ketok. Iko iku ning kono. Lah iku aku kresek-kresek. Ngono kanca-kanca sesuk ya iki aku tak mulai ngarit. Engko nek ora ngarit bisa karo juragan wedok. Soale mangkate mau lagi bar gawekno kopi terus mangkat ngarit kok. Nah, cepet bali kandang engko juragan wedok ngomel meneh engko. Wis. Ngono kanca-kanca ya tetep semangat ya. Tetep semangat, ketemu manah mengko sore kurang luwih jam ya wis ra iso ditentokno jame lah, sing penting mengko sore ketemu maneh karo aku gitu. Sampai di sini dulu kanca-kanca ya, matur nuwun, muga-muga diparingi slamet nggone nyambut gawe.